Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi min ba'di. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nada ashabul jannati ashaban nari angkod wajadna ma wa'ad rabbuna haqqo fahal wajadtum ma wa'ad rabbukum haqqo qalu na'am wa adzana mu'adzinun bainahum al-la'natullahi 'alal zalimin. Ngoten ngali swarga ngomong karo ahli neraka, Kang, ngono aku mbok swarga iki ana diparingi apa sing dijanjekno karo Gusti Allah nang aku. Dadi nggo swarga iki atiku iku seneng. Lah riko tak takoni. Apa ya riko iku nrimo perjanjian teko Gusti Allah sing saiki peno rasakno nggo neraka. Ngoten niku. Wanadalan bengok. Sapa ashabul jannati golongane ahli swarga. Ashaban nari ing golongane ahli neraka. An satemene kelakuan. Ngene lho. Kadhe wajadana teman-teman wis nemu sapa ingsun. Ma ing barang wa'adana kang janjeni ing ingsun sapa rabbuna pengaran ingsun hakon lawan hak dibae nyoto Kang janjine Allah sing diperintahno Kanjeng Nabi sing kalakoni caiki aku nemu buahe caiki aku takon sampeyan wajan wajetum mongko to apa nemu sira kabeh ma ing barang wadakang janji seporo bukum pengeran sira kabeh hakon kelawan bener. Terus rika biyen iku wong ana basiron wanadiron bebungah kanggo wong nglakoni taat tapi pengancaman kanggo wong sing nglakoni maksiat. Ngoten yo jawab. Kalu mongko padha jawab sapa ahli neraka. Ngono. Naam. Iya. Ngono. Fa adzana muadzinun bainahum. Fa adzana mongko ana pangarani undang-undang. Sapa muadzinun wong kang undang-undang bainahum antarane kono ahli neraka ahli swarga sapa malaikat ngono dikebrak karo malaikat wis aja ngomongan jeneng swarga budhalo ngono sing nang neraka ansa temeling kelakuan laknatullahi utawi siksane Gusti Allah iku ala zalimina ing atase wong kang padha zalim zalim kabeh. Sapa sih wong zalim sing diancam neraka niku? Alladzina rupane wong-wong yang seduna kang padha ngalang-alangi sapa wong ngono ansabilillahi sangka dene dedalane Gusti Allah wong ngaji dialang-alangi tibaan dialang-alangi selamat
kesehatan, dialang-alangi sembahyang, dialang-alangi. Lho ngaten lho. Pokoke ndi kelakuan apik kok dialang-alangi, sing ngalang-alangi iku jenenge zalim. Utawa ya gak ngalang-alangi waya begunaha lan padha nubrih sapa ladinaha ing kono tedalan iwajan ing menggo ngono barang bener dienggo ngono nguwatirno wong zalim niku kon nek wis meguru nang aku siji aja nganut mek wong tuamu niki jenenge nenggo ngono kon nek wis meguru nang aku gak usah nglakoni sem yang kon nek wis nganggu meguru nang aku gak usah nglakoni poso Ramadan. Kon nek wis meguru nang aku gak usah nglakoni sing apik, ayo langsung mlebu swarga mek aku mumpu. Sanganane ku akhirat dikuasai niku. Wong nggo donyae gak gablek jatane. Tangan. Nggak dunia ini lu dari panganan kangelan ini gak bujuk gak bisa badok kan lu nih kok dada akhirat dikuasai ini gitu oh no wakum kali utawi wong kang zalim iku kabiruna podo gak percaya kabeh bil akhirati kelawan akhirat ini ganti wa bainahuma hijab wa 'alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimakum wa nadaw ashabul jannati an salamun 'alaikum lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Sing kula critakaken golongan akrab. Ngono, ashabul akrab. Dadi antarané ashabul akrab karo antarané ahli swarga karo antarané ahli neraka. Niku ro, ngono. Lha iki piye nek ya kancaku? Ngono. Saiki kok raine kok kluteng-kluteng kaya ngono. Iki ya kancaku nggo wantenge kok kaya ngono. Wa bainahuma lan antarané ahli swarga neraka hijabun utawi ana aling-aling. Wa 'alal a'rafi lan ing atase bates swarga lan neraka rijalun tapi ono piro-piro wong lanang ya ribu nakang podo kenal kabeh kulan ing saben-saben suwiji wisi mahum kelawan tengerane gunung kulan ashabul arab niku roh ngoten iki koncoku berangkat merono iku nang rokok ngoten iki koncoku berangkat mongrono iku nang swarga. Malah sing budal nang swarga niku lho takon. Wana daulan padha bengok sapa sabri jannati golongane kang duweni swarga. An, ini. Salamun alaikum. Ana ashabul arab diuruki salam. Assalamualaikum konco. Ngono. Lapo? Riko kok gue kene gak budal-budal ya lah dek karepku yo nang budal tapi wong ditahan kaya ngene wong pager sak perono mosok iso mlebu lam yabdakhuluha ora padha mlebu sapa alul arab ing swarga wahum kali utawi ashabul arab iku yatmauna padha kepingin kabeh. Aku ya kepingin kaya awakmu. Mulane kula kali panjenengan temen meyakini swarga iku ayo tapi aja duwe keyakinan gak nganut karo aku gak mlebu
suwarga. Kok kaya kowe riko? Ngono lho nggih. Aja ngono. Sing apik iki ayo donga di donga dosane disepuro karo Gusti Allah. Amale diterima sing bagus karo Gusti Allah. Kunci pertama kula kali panjenengan ayo cinta nanggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho, nek kepethuk ahli swarga ngoten niku omong-omongan niku ngreso lho. Ngoten. Lah iki kok nang ndi kang golong-golong kok kadhe swarga niku. Ngapa kadhe melu ya kan dalane arene ngono. Mari ngono terus ana. Ana ahli neraka. Wa iza suripat absaruhum tilqa ashabin nar. Qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin. Ngoten. Nek kepethuk ahli neraka wa iza suripat lan nalikane den enggoaken opo absaruhum pira-pira peningali ashabul araf tilka ashabin nar ing mengkono arah-arahe golongan ahli neraka. Subhanallah. Mular kalu mengko padha matur sepahlul araf rabbana duh pangeran kula la taj'alna nggih sampun dadosaken panjenengan ing kula ma'al qaumiz zalimin sartane golongane wong kang padha zalim-zalim kabeh sing diarani zalimin nggih ngarepa umpun diceritakno niku sing ngalang-alangi wong kelakone kebagusan ngoten. Malah ngeten ashabul araf niku kenal omong-omongan karo wong gundunya wong sugih luar biasa bahagia uripe dadak kepethuk ashabul araf ngeten. Wanada ashabul a'raf rijalai ya'rifunahum bisimahum qalu ma aghna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Oh no. Kok kono iku ya ashabul araf mungkin ngono nggo dunyane niku disepelekno karo wong ngono wanada lan bengok sapa ashabul araf pira-pira ashabul araf rijalan ing pira-pira wong lanang ya ribunahum kang kenal sapa ashabul araf ing kono golongane wong lanang bisi mahum kelawan tengerane kono wong lanang ya kan sampeyan biyen urip bukal gundunya kaya ngono kang tapi kok saiki kalu ngucap sapa ashabul araf ma agna lho ngono niku ora bisa nyugihaken ora bisa nyelametaken ngono angkum songko sirokabe opo jam hukum oleh ngelompok no dunyo sirokabe biar nek dunya musa andung andung nek biarani dunya musundul langit kon lagak musumbeng tapi saiki lapo kok konang rokok berarti dunyamu iku ora iso nulungi awakmu wa malan barang kuntum kang ana sira kabeh iku tas takbiruna padha sumbung sira kabeh sumbungmu yo gak iso nulungi awakmu dunyamu saarat-arat yo gak iso nyelametno awakmu
biyen ae kok nek ngomong ngono. Aha kula illadzina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahmah udkhulul jannata la khaufun 'alaikum wa la antum tahzanun. Wong sing mbok donya sugih sumbung wis dianggep kabeh gak ana pejaji nih ngono. Gak kono besok nek ana wong melarat wong bodoh mlebu swarga ngersulani luar biasa ngono. Jadi ini malaikat aha ulai ono to utawi mengkono mengkono wong wong aladina tegesi wong ake aksamtum kang nyumpai sira kabeh ngono belon gondonya kang badep iku besok dadi ahli neraka ngono. Layana luhum ora maringi ing kono ladina sapa Allah Gusti Allah bi rahmatin kelawan kawelasan dadap nggok kono Gusti Allah dawuh udhul mlebu sira kabeh al jannata ing swarga la khaufun tak usah wedi alaikum ing antasira kabeh wala antum lan ora ana utawi sira kabeh utahzanuna padha susah sira kabeh besok wong melarat-melarat iku wong sing diino-ino niku nek mlebu swarga wong sing sugih sing sumbung gak mlebu swarga iku ngersula. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tau wong niku melarat kelakuane apik sugih kelakuane apik mlebune swarga dhisik wong melarat-melarat kacek 500 tahun padahal sedina 1000 tahun sedunya mampir ngombe lan ben pundi kira-kira ngono ya telu sak monten mulane wis ayo ndonga bareng-bareng muga-muga melarat to kabeh. Sakane sing amin ngene. Ya lara repot sing ngene iki lho. Oh, mulane nggih ngeten iki enten Ilahi las dunil firdausi ahla wala aqwa ala nabil jahil. Tadi niku ashabul akhrab niku ngoten. Ya Allah Gusti, boten pantes kula niku nek ditadekno ahli swarga, tapi kula emoh dicemplungno neraka. Ya wis gandolo kuno. Insyaallah. Ngoten. Lah wong sing wis kadung kecemplung neraka, sing biyen nggo donya niku nemen menghinane tanggane wong fakir miskin, tanggane wong sing bodoh-bodoh. Besok ten ngriku niku nek roh wong sing pikir miskin mlebu swarga dipengok udhuk khulul jannata la khaufun alaikum wala antum tahzanun. Mulane ana aha ula illadzina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmah jonger kon gondone kapatok ngono ana nek petuk kancane melarat mau nyapa ngono. Nah, rumah sana ya apa gitu suar gue kalau warisan ibu din kita ya apa mana dah nek wes gik rokok ni ku malah bengok bengok pasin nang suar gue ni ku wong melarat dek ni gak izin bengok bengok. Wanada ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina minal ma'i aw mimma razaqakumullah. Qalu innallaha harramahuma 'alal kafirin. Allah teniku. Wanadalan mung bengok.
sapa ashabun nari golongane wong-wong sing duweni neraka, ashabal jannati ing golongane wong-wong sing duweni swarga. Terus njenengan pingin ngombe lah ngoten nggih, pingin ngombe ngene oleh bengok-bengokan abidu ngono abidu ngono podo ngemehono sira kabeh alaina ing atase ingsun minal mai sangka dene banyu kanggo ngombe. Masa rek kon wis warga lali aku ngono lho, aku iki mbok me ono banyu mbok aku iki ngelaki nemen nggo neraka iki masih gak banyu liyane banyu ya arep au mimma utawa sangka dene barang razaqakum kang maringi rezeki ing sira kabeh sapa Allahu Gusti Allah. Mboten wong ngeru niku dadi bengok-bengok ngono. Aku lak kancamu sirek ngono. Ya napa jawabe roti-roti kelompen kelompen saiki-saiki biyen-biyen. Lah ya apa kang wong dilarang hari ini. Qalu innallaha harramahuma 'alal kafirin. Nah sampean biyen gak percaya nek ana neraka, gak percaya nek ana swarga. Lah saiki omben swarga, panganan swarga haram, gak oleh dimehno karo ahli neraka. Nggih, sewu. Umpama sampean saking welasi, ngoten lho. Saking welasi sampean mei upamane akua. Ngoten. Diuncalno. Ditampani meledak. Ngoten. Raine tambah morat marik. Ngono. Sampean mai anggur ditampani meledos. Yo. Jadi gak enak nggo neraka niku ngoten, bareng teko swarga dirakno nang neraka gak dadi nang enake, tapi malah dadi siksa tambahan. Sapa sing kafir niku? Kafir niku ngeten lho. Alladzina takhadhu dinahum lahwan wa la'iban wa gharrathumul hayatud dunya bal yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Lan iki sing diarani wong kafir, alladzina yaiku wong-wong ittakhadzu kang gunakno sapa ladina dinahum ing agamane ladina digunakno lahuan ku agama niku lho digawe guyonan oleh nglakoni agama ora temen, wala iban lan agama niku digawe dulinan digawe guyonan. Ngoten niku siji nomor loro wagarat hum lan bujuk ing kuno ladina opo al hayatud dunya kaenakan urip ana dunya. Ayo dirasakno dhewe-dhewe, gak usah nguasno wong. Kulo kali sampeyan iki oleh nglakoni agama niki tekun apa ora. Kulo kali sampeyan iku kebujuk kaenakan dunya apa ora. Ayo dipikir dhewe-dhewe, masih dunya akeh nek gak mbujuki iku marai selamat. Ad-dunya masyra'atun lil akhirah,
masih dunia niku mek titik nek bujuki marai kecemplung neraka ngono. Jadi Gusti Allah oleh dawuh fal yauma mongko ing dalem dinane saiki nan sahum ngelalekaken sapa ingsun ing kono ladina kabaru gak tak reken ngono gak tak reken kamana syukuro oleh podolali sapa ladina liko ayaumi him haza ing ketemune dino iki kabeh ngono. Dadi kula kali panjenengan nek sampai lali karo akhirat besok diumbar karo Gusti Allah, gak direken karo Gusti Allah. Ono. Wa makanu lan ora ono sapa ladina iku ya jahaduna podo angas bi ayat dina kelawan pira-pira ayat ingsun sanganane kaya-kaya nang ayat Gusti Allah iku gak nentang. Angel lho sanganane niku ngoten. No. Wecu sing luwih angel niku dawuh wong tuwek-tuwek nek nang masjid pasarmu aja digowo ngono nek nang pasar masjid muga niki lho sing angel masih nang masjid maca la ilaha illallah wa ta'ala syarika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sampai niki maca niku ta. Nggih lah. Lho, sak niki mriki niki dadi pasar lho, Cak. Nggih. Nggih ya. Lho, mbok ya mbek kate utang ndi-ndi ku maca. Wis dianggep pasar nek dina Jumat ngoten mawon. Sampai mlaku niku kejaba gaji maca ngunggu pasar sepisan dosa sewu dingapura karo Gusti. Amin. Allah. Ojo nek nang masjid pasare di kowe asallah lali mambek dilu tapi ati de kulo ketok warung lah sakit cek ngaden oh pisanan yo engge masyaallah. Dadi niki kulo kali sampeyan wa gharat humul hayatud dunya niki wis kanggo pribadine dhewe-dhewe ayo donga bareng-bareng nggih niku muga-muga kula kali panjenengan nggo donya diparingi hasanah lha ngoten nggih ten akhirat diparingi hasanah lan gak sampe kecemplung neraka.